kok. Lokasine Gandul Peli Kacang pindi. Loh, Mbak, sampean kita kok lokasi apa ingon-ingone rondo? Lambo Mas, pokoknya iki dicet lokasine iki Gandul Peli Kacang. Loh, Mbak, nek lokasi gak ono, nek ingon-ingone rondo ono, nggonku ya ono, malah gede kaya blale, sok jendit-jendit, epek-epek, gebek-gebek, cuma minuse miring ngiwa saiki. Ora Mas, lek ora percaya iki lho cete waca dhewe. Lho alah Mbak, nek iki alamate desa, jenenge desane Desa Gandul, Kecamatane Pilang Kenceng, Kabupaten Madiun, ning lore Caruban kae lho. Lah, ya kuwi sing tak maksud, desa kuwi. La ilaha illallah.